Ngasta panjenengan piyambak. Ngasta napa? Panjenengan ingkang ngasta ndamel. Oh, ndamel. Mongke ra mboten gathuk niki nembe pasrah lho, Pak. Nembe pasrah Bu niki dereng nampi. Ayo to, aja wedi kleru yen tesih ten mriki ampun kumatos klentu. Mangke yen klentu kula lereske. Tinimbang mangke wis tampa panjer malah kadung. Wis ngadeg keringete sejagung-jagung. Sinten ingkang sampun monggo dipun cobi. Monggo. Nggih, monggo Bu. Lagi, ingkang mestani awon lan mboten menika kedahipun tiyang sanes. Mau gawe-gawene dhewe kok ya dielek-elek dhewe lho. Monggo. Nuwun keparengna kula matur. Kula matur. Nuwun keparengna kula matur. Sekolah Pak. Nglampahi pakaryan kula niki kang piniji. Sing ngisor piye mau kok lali? La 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 la. Nyuwanaken putra Raden Gatotkaca. Sae nama sae. Ayo. Saiki Bapak ditantang Ibu gitu. Jenengan digeguseng ya. Saiki tantang Bu. Ayo. Sopo sing wani? Sing tak sowanke asma Raden Gatotkaca. Ayo. Monggo. Monggo. Saiki kula nuwun kepareng marak mangayun ngayahi pakaryan kula kinen anyu lihi hanampi ing putra penganten punika. lah kok do meneng ora wani guyu patire didenda ya. Ayo, sing guyu didenda ora wani guyu. Monggo sanesipun. Sanesipun monggo dipun cobi. Sampun? Cekap napa dereng ayo wani dulu wani. Nyuwun sewu kula tak nderek gladi. Nyuwun sewu katur dumateng pratamu masrahaken putra dumateng hamenggugati kula kinen wakil saking risang pisan. Pripun Bapak? Apik lho. Kowe masuk tekno. Ayo. Ayo. Jarene wis iso jebul guyu wae. Monggo sinten malih monggo. Ayo sadurunge tabuh 3 lho, dereng tabuh 3 monggo. Lah niki meh tabuh 3. Ingkang wingking kakung monggo. Badhe nampi saking Bapak Sutekno. Nggih, ditampi Mas. Ampun kedangon. Kula tampi rawuhipun risang besan
ingkang sampun rawuh mriki mugi tansah pinaringan karaharjan kula lan panjenengan sedaya. Sing terakhir kok lali. Monggo Bapak Gilang. Sing guyu kena denda. Pak kami tua lho. Ayo Pak Wo. Ayo Mas. Wis cek ben diguyu lah. Pun digegujung mboten napa-napa sagur wonten mriki lho nggih. Nek diguyu yen diguyu ning kene niku ora bakal keringetan. Nek mung anggere nampa panjer kok diguyu sing undangane wis to. Wis wani jamin. Patokanipun paugeranipun pocong nggih. Nah menika wau ingkang sepisanan 12 ya. Oh, terus nggih. Terus 12 oh nggih. Menika patokanipun. Nggih, dados sampun ngantos melenceng saking patokanipun. Mangke ndak digeguyu. Wis kelantur diguyu ning gone napa mantenan ora Rasido Bali karo rakat ngadeg. Sampun nggih. Nggih kados mekaten mangke kajab kula mbah panjenengan saged. Sapunika kula matur wonten meniki. Mas Kumambang. Ing pangajab Mas Kumambang menika mangke saged kaagem wonten pangabekten. Wonten pangabekten. Dados manten sungkem. Menika sekaripun Mas Kumambang larasipun pelok padet 6. Mawi ji mboten pi nanging ji. Manem cici rolu cinema ciro lulu ciro nemo mama nam cimo luro Cirolu rolu monam cici rolu cinema cirolu Nama mama nam cimaloroci cirolu rolu ma. Monggo tunggal 3. Manam cici rolu cinema cirolu ciro nama mama nam cimaloroci cirolu Manam cici
Monem tunggal tiga. Monem cici rolu cinemo cirolu prociro namo nam cimolorosi cirolu Natian silih yo tunggal tiga Natian silih apa piyung kaki nini satu lor yang sana lamun morotan bace nora pantes yen tenuta malih tunggal tiga Natian silih apa piyung kang nini satu lor yang sana kalamun morotan bace nora pantes yen tenuta sinten ingkang sampun saged monggo sinten ingkang saged njarwakaken tegesipun monggo nggih tindak mriki awit maikipun kabelipun cekak wah monggo Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi mboten grogi. Natian silih ayo Natian silih nah ayo terus ayo Bapak piyung kaki nini satu lor miang sana kalamun murutan Nora pantes yen den nuta sinau Bapak dereng saged nyobi niki menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten oh nggih biasa masih belajar teman-teman yang penting berani untuk maju oke? Terima kasih. Iki matur nuwun. Atur ke Mas monggo. Siji kapitale kendel dhisik. Sing penting kendel dhisik. Soal bener. Gitu. Wis tampa panjer? Syukur. Laras. Niki mangke saged nututi utawi panjenengan delesepaken. Panjenengan delesepaken wonten gending-gending pangabekten utawi sungkeman. Sampun dipun paringi Rama Suyata nggih. Gending-gending kagem pangabekten dereng. Monggo sepisan malih. Ingkang putri.
Apa ya ora isen karo aku? Sing aku jare Bratasena wae iso suarane cilik. Yuk. Nadyan silih tunggal tiga. Nadyan silih Popong kaki nini satu lermiang sana kalamun muro tan becek nora pantes yen ten Nadyan silih bapa biung kaki nini. Sapa iku wonge, bapake, biunge, kakine utawa ninine. Mula disebat kaken-kaken, ninen-ninen saking tembung kaki lan nini. Kaki niku mbah kakung, nini mbah putri. Sadulur miyang sanak. Sik dulura, cik ben sanako. Sanak niku kanca. Kalamun muruk tan becik yen maringi wewarah boten prayogi nora pantes yen den nuta. Ora pantes dinut, ora pantes ditiru. Nanging senadyan wong sudra pepek tetegi mlaku turut dalan bebasan yen pitembungane prayoga saged ditulada. Menika pralambun kados mekaten. Lah menika mangke saged panjenengan agem rikala wonten ing pangabekten. Lajeng tembungipun panjenengan ewahi manut kawontenan. Putra sungkem. Putra nyuwun pangestu. Ketingalipun kados mekaten. Aduh popo yang kula nyuwun iti gen kula bebrayan mugi anto berkah yakti kales rubedo mamala jumbuh mboten umpami selari manten sowan ngaresan tiyang sepuh jengku ngaras podo. Jengku ngaras podo. Pripun menika? Repepeh. Pindha satu manggih krama. Risang temanten sowaning ngarsaning pun bapa ibu. Sumuyut ngaras podo. Nyuwun tambahi dipangestu kinanten kembanging manah. Aduh papa piung kula nyuwun iti ngen kula bebrayan
mugi anto berkah yakti kalis rupedo memolo menawi panjenengan anggenipun nyekar menika saged ndutut raos mangke tiyang sepuh mesti njaluk tisu. Aduh, apa tunggal kalih lirih nrenyuh. Angkum mambang kambang setunggal tiga. Aduh. Yung iting gen kula bebrayan mugi antuk berkah yakti kalis rupeda memolo nggih jumbo wangsulanipun bapa bapa sing wangsulan monggo mananene ayo yo angger aja sumelang ing ati gayo kautaman tansah sumuyut mring Gusti tansah bakti mring wong tuwa cocok sosok wadahing kendi lajengaken sosok wadahing kendi cocok jroning ati sungkem pring ibu samenika niki oh manten kali ibu nggih nggih monggo setunggal tiga aduh kula sowan cas bekti terus geng sambutan kula geng sambutan kula wit alit tukeng sabriki kula saged bales napa wangsulanipun ibu nyer putraku setunggal tiga nyer mung sira kang tak tresnani paten muja kamang tanpa nono kang pinasti ibu wos lila legawa
jumbo upamane panjenengan ingkang dados ibu lajeng nangisi mantene penangisi bapake. Nanging aja nangisi sumbangane lho ya. Wis tak undang wong akeh malah udane deres rada teko. Dipun wangsuli malih napa lajeng? Nggih, taksih sekedap. Wangsuli, ngger putraku setunggal tiga. Ngger mung oh lho ampun munggah riyen mung sira kang tak ya. Ngger putraku setunggal tiga. Ngger mung sira kang tak tresna paten muja kaman tambanono kang pinesti ibu wis lila lakawa. Lajeng panjenengan amplas malih Kedhik, amplas malih mangke makaten umpaminipun. Ngger putraku mung sira kang tak tresnani paten muja kamang tanpa nono kang pinesti ibu wis lila legawa. Saged mekaten nggih. Ayo aja madani gurune nanging ngluwih ana gurune. Kula niku yen gedhe siswa kok madani gurune, aku gedhing tenan. Tegese ora mundhak. Nek yen muridku kok ngluwi gurune, lah niku kula seneng. Tegese mundhak. Ngaten nggih. Halo. Yen taruna ngluwi bapa, aja padha karo bapa. Pane seneng keplek nggo anake melu. Nah, menika wau paugeranipun kados mekaten, Mas Kumambang. Sungkem kadamel kados mekaten, kairingan sekar Mas Kumambang. Pramila mangke ngracik-ngracik nggih. Supados mangke pepanggihan dinten Minggu, bincang Minggu sampun ngracik. Mangke panjenengan kula sawuri sakedhik, kula wur-wuri napa sawuri. Lah pripun tak wur-wuri wae. Awit wekdalipun ingkang nggih, wekdalipun ingkang kirang nyandak. Menika sampun dumugi wanci abuh gangsal welas kirang kalih menit jam kula nggih ta. Nah, panjenengan ngersake jengkar sapunika napa badhe tetembangan malih, badhe sesekaran malih kalih menit menika. Jengkar nggih, monggo kula dherekaken mangke tabuh gangsal welas 3 menit
sampun lumebet malih nggih. Nggih. Sehingga mangke materi kula saged sak boten-botenipun panjenengan asta kundur menika 7 dosa gangsal persen dinten menika. Mekaten. Monggo sugeng sumene cantawis aso nderekaken nindakaken ayahan salat asar. Monggo kula dherekaken.